Antandya Ketaring Abdi pun Jaramaya Cemadhong Dawuh. Kula Cemadhong Dawuh. Kula Cemadhong Dawuh Sibu. Kula Nyadhong Dawuh Sibu. Kula Nyadhong Dawuh Bu. Ibu kula Nyadhong Dawuh Bu. Kados pundi pawartosipun dene patung ngawisang yaning para baju barat Bu. Kula Nyadhong Dawuh Bu. Jaramaya. Wonten Dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga sumun uga ora bakal kaluwen merga antertimlaning wang pikulan jagat giri prating kadhawuh kalau panjenengan ulun yen to dina samengko karang kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah atmajane uga ninggal karang kadempel mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Sono kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk teduh Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak digang rejeng ning cicir. Sarta aja ning kengkeri ana ing dandang mawur kabeh dibudhalake. Lumarep ana ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarakake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, dalan nyuwun pamit madal pasiran. Ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Wis positif. Positif piye? Nek dipresake nek positif tegese kehilangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Eh iso malah kehilangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulan Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, lasawani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondhang, Rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Ha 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 ha
Pedro. Bapak ilang Bagong Matri. Mati yuk Matri. Ayo cangkeme keteko ya. Bagong mati bapak ilang. Kok kaya ngene lakon karang kadempel. Tumpuk matumpal tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Apa Pak dhewe goleki Bagong? Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur keni guntur angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya. Adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adek goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget. Nah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora. Kowe arep aku ming nunggu apa? Ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku wae murdek kaya ngene iki piye? Apa nama sake? Piye? Kowe arep aku terus kudu piye terus? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara-ndara Pandhawa babakan kanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga suara kadempel. Ning perkara Bagong ora pola-pola durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara-ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong Ndara-ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan. Cocok. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu neng karang anu Ngamarta wae tro. Den dolo puntul dewa ngatraken ketiwasan den. Sulikon doy ngajeng nalika semanten ki lho Bagong kening ki kae guntur geni guntur angin gendang kapracondang kontal kaprabal tebe dawaing ki lho Bagong nalika semanten mestaka kenging padhas satemah mboten imut purwa disene ki lho Bagong wow. Ing madaning dasaring jurang Ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas mila datan eling Purwodusina wonten telenging wana gung liwang liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernaing Ki Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinongwong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi ambus-ambus dateng kuwandanipun Lurah Bagong graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang bateng wonten ngajenganipun Lurah Bagong. Thank you.
galu ora Pior sorot lintang kangku medap titi sunyo matyo rati lumrang kandhaning bos pito bong karenggwan putian hero sang Dwi Jawara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, Wiladala. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma manungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang arang kranjak. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing ubata ing mapan ana ing jroning jurang iki. Mongko dawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wah yaning mangsa kala yen to tekaning pati mergo saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak sunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak sunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Niat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar ong tinoner kekonang surem sorot etan padhang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga kocap kacarito nadyan wujud Handhaka paran dening mangke kasinungan kasetyan linuwih tan prabita selama ing jalma menungso sigra nyaketi pilurah Bagong nandang rogo datan iling purwa duksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andhaka nenggingkeng aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Lurah Bagong kakyat kadra wekasan nenggingke Lurah Bagong wau langlanging tiya mangu mangu mangungkung Oh
Langening kalang yuwana klara bandan muncar dinon lir ketunang surem sorot hitam badang arep idul adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku dene wujuding satu wana satu kewan aku bisa tata jalma kaya jamak lumaring menungsa lumrah. Wah lah gleleng tenan iki agi iki aku ora ana wujuding handoko niku napa to handoko niku kanca kula e dudu handoko kuwi wujute bantreng. Walah banteng ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi banteng sing ampuh, iso tata jalma, ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenanan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wah, bantenge jenenge Andoko. Aku wis sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Ha saiki nek pancen tenan, aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek sampean ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti ki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kene napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakala kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo diparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur syukur. Kula ajeng takon, takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa niku? Ora, Bagong. Bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lahir. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula?
mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng durung? Wis tau selingkuh durung? Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng nganggre sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudah tenan wetenge Semar nek pancen udu udu pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembahan, matur sembahan. Aman nggih pokoke. Iya, iya. Sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niki jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mengijin ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wala den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek sampean pancen ampuh tenan sesuk bupati oleh wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus kegayuhan kita ingin kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula. Ana kang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapiye enak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajenge mutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha mono kawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Mitra saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong. Rido mangawur-awur warahan tengarane ngajurit. Kong maguru kong so tetekaya butula.
Ning nek kula kaya ngaten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Mbak suwun kemarang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andhaka Dewa. Langlang endriya mangu mangu mangungkung kon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kadher ngamomong mangun manah rayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis janji laka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran, Mbah ya. Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andhaka Dewa, kowe Andhaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin aku bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kireng bakal coba gunung tenang tenang wong gileleng kok kae nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah cilaka iki awis gilelenge kaya ngene terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Bajranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Gus aja mlaku dhewe-dhewe. Mlaku dhewe-dhewe. Wah mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun. Kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndhasmu lho Bagong. Nesu bantrenge. Ndinyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngetakep mangkat dina iki. Swami, Pak. Swami. Swami kula dereaken aku bablasane cangkeme. Yo, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Pak. Monggo kula dereipun. Anu Andhaka Dewa, Yayan Dana Murti yo. Oh
wong padha-padha kewan kita menungso. Oke. Pangaruna kadine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene donga engkong lir wuwu sing pene banca
pun apa token ayam bono Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandhasaken gumun raosing manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengko raos kados pundi Yayi Koko Prabu Krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta sakataing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sak mangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampahan menapa, Yayi? Werkudara. Nggih. Moko ingkang matur lawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, menapa dadakaku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug lawan perkara iki Kresna kakangku Werkudara piye bener ngendikane barep kakangku sing paring dawuh akeh lelakon ingkang tumantuk ning Praja Ngamarta wekasan dadak utusan Caraka utusan Ayaka ngaturake nawala marang Praja Ndarawati mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku ngendikane bar paring dawuh ana lakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing Praja Ngamarta ora ana liya kejobamu lunganing kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang kelungguhan ing dina samengga iki monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing kakang Semar ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya luwe-luwe durung anti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Lawa Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing karang kadempel Kresna kakangku gandeng Kresna wis sagu menawa dadi pujangganing para Pandhawa aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge pono kawan Semar lan anak-anake nggone ninggal karang kadempel Kresna kakangku jagat maisaning ubotor wayah kula jagat Yayi kula nuwun sewu mitra tanturipun kadang kula Jodipati mendranipun kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang enggo kelenggane enggo dinten sak mangke menika menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun kakang Semar Badranaya kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten inggih krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun kakang Semar mitra tatunipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula karang kadempel menika kinaruh pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun kakang Semar Badranaya kamangka Pandhawa saged dumugi enggo sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula menthaing kakang Semar kok Yai Prabu kedah imut kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung saking jabang ngantos slaprang kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta tumuntun supaya dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng kakang Semar Badranaya monggo menawi ngantos sak mangke kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta Yayi kula nuwun sewu para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar sak mangke Pak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Yayi Semar Badranaya Yayi Darmaji sorating pang pandam sumul
Amadang ijroning pasarean nenangi wadana aton remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nolok garing keng sarwi tawang tawang tangke karo kagiat Sangya Para Pandhawa. Kancing langit kala pelabatun lirikin sanging risang mawe gandrung kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan punono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng opo garing sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak po pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkaing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikrun Narada, Hyang Pikrun Bathara Indra, Hyang Pikrun Bathara Brahma lan sak piturutipun saya sampun kemawon wonten ing Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsu Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikrun Bathara Guru. Hyang Pikrun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendhang kapracondhang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Jagat masane ngubot ora wayah-wayah to jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, garing. Nuwun. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayo mbok ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Ku cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kedah kawiwasan. Sang kancing langit kala pelapaton lirikin sangking risang mawe gandrung hati handoko wono suwanan tanpa tinimbalan ngaturakan ketiwasan
eneng apa patihan Dakawana mugian dados ning kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andoko wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa we lajara Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi Jaya Marata. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cerita yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabeciane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabeciane Semar Badranaya. Orang goleki malah padha suka-suka parisuka lenggan Sila tumang kendangan ladang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha golek Semar Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane kali. Mono sang Arjuna ismunya kang kamanungsen kasreban tingkahe mungsu iki sapa takon karo aku satriya kleyang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibane ing kono papan dunungku Raden Andaka Murti kowe sapa Oh, jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kula nom mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta? Janaka onong parang. Kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangku asta wisuh ning wastafel lunga ngentasi perkara ora ndara golek Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkaono batange Janaka piye Langkaono batange Janaka kerakon penjang kamu sedo dina iki kowe Janaka. Thank you.
iso ngendang ya. Janoko wonten dawu tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo, padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur rewarku dara. Wah. Raine aku kaya tau weruh. Aja delik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Ha. Lah, aku kaya apal. Aduh. Dina kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti? Ya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke barat. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngawarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso deteke ras pira wae kekuatane ngedabe-dabe. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Boten-boten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Boten kok boten, boten apa? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Lho, saka ngendi to garek? Lho, perang kok ya. Rene wale Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon Ndara Werku dolek kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titrana kowe. Ngopo kowe pirak-pirik ngece ya? Iya, iya. Lho, saka ngendi to garek? Lho, kula niku nek perang niku ora gelem lereng nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pengajenipun pun kalah. Mundur kana nggih.
apa terus ngece meneh kowe melirik ya cak metu ngendi to oh tudul desa melipir Diani Drei anggrene kono gareng mundur nggih ngestak ndawa apa terus melirik dis es delik kaya gini biar corong biar ya rapopo iya iya titenana we. Loh perang meneh karang ulo niku nek perang gula bali kok wala ya wis kalah mesti kalah mundur kena nge ini ngapunten ngapa teruk anu kula tak liwat niki mawon oh weruh kok ya aduh cocoknya aku loh jangan rauno sasaran rauno sasaran rauno sasaran orang itu kok dicubles bokongnya tak kaya katosen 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 dengermu tak sawangnya kaya ngapa mungsuhnya keparat Jagat Dewa Bathara Jagat Dewa gedhe tur dawa wonge dantenan iki Janaka kok ya pangling Werkudara kok ya pangling ngono lho Lah nek kowe musuhku aku ora pak ora pangling karo kowe Kowe sapa lho Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa Waduh nenggel iki kata-katane Iya iya. Ya, pancen banget ngerti karo kowe. Sopo nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caedan. Raiten, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisanken kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja nirake. Ya men jangan aku. Mati dening aku, mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, okay. Tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andoko Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andoko Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora asa kok kan bebangken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titen ono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati jeneng aku titenono kowe kok mundur. Wala persnelenge wing mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan, nggih. Nyot tampan ana, nggih. 100. Kresna kok maringi meng 100 sih? Doro-doro liane kita nak kai, rong yuto, telung yuto. Yo kono melu bentoro liane kono. Ya wes melu kowe bae. Satu terima ora terima, terima ora terima. Ora bengak bengok tak. Tuh tuh misang kamu gue. Nih ngono sarate, sarate. Andoko Murti kai patenono. Keraman kai patenono. Raiso mateni satu bali 600.
wis ngono, mosok burung. Ratu ireng cetril breng eh kok butuh ditra butuh no ya iki ana 15000 15000 lumayan nggo tuku cakar nggo gruwak iraimu nampa kok nesu ya ben kowe entuk 100 kok kantane kaya 15000 15000 ana syaraté syaraté apa mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andoko Muti. Yo ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andhaka Murti, kowe sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Walah, cah. Kaya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kau tak jual kau nyanak-nyanak? Wong kiri kok nyanak-nyanak ada wong suge? Reng? Eh? Reneo. Hahaha! Wah, apa sandangannya apa kau? Rai ini raiso dipermak kau ya. Rai ini raiso dipekunah pie-pie sing petot kaya ngono kui. Hus! Begadangan. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Kepanan ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng. Pendawa ndi? Kon nungkel ning ngarep aku, ora nungkel sirna werga lain. Ngerti ra? Ngadre ketorone sarunge mampu bertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karemu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lewat. Terus rek. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andhaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa iku dadi satriya barang? Sing dandani Andhaka Dewa. Andhaka Dewa sapa? Bandang ning ampul tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Hayang ra ana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Nek ndek ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sopo kae? Kae Ki Ageng Pemanelen. Dasmu.
Pemalangan das-das ke, kau ini belok ke sejarah sapi naik dari kae, saya nyekeli mana ke Baron Skeber. Ke Baron Skeber ke sopirku kok ngeluh muka-muka belum. Yang ngeri turu kok arusan sistem banter ling ngorok. Jadi lemah ke cangkemnya. Mangkel lagi sebenarnya. Iya. Kae pokoknya banteng terus kae. Lambung saya sopok gong, aku ya orang ngerti. Siluman Kresno kok dini. Sira-sira kok dene. Sing awani akon sapa? Iki ya ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kanca paesan Petro. Wah, nggih ditonton kanca paesan, nggih. Ose tak delok esek aku lho yo pengen delok kok ya welah dalah oh lah kok iso dadi kaya ngono welo kok andang semono ya iso dadi kaya ngono kok andang semono ora ngerti le melar e edian nang uduh-duh kok edan ora pengen weruh kok Petro nun Yai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih mungsu banteng kae nggih ngesaken dawuh nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal menawa banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep neng perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ra ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nanti Yai Prabu Darma Kusuma ning ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono iki ratu e wadake. Sabar. Petro wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kon satan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah adoh-adoh Pandhawa kudu ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wayen to wis jelek momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ning alam padhang Kakang Naya Pandhawa. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Ngapa lu ngobarang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresno raku apa ora. Wah, kiyane.
Petruk aku are lunga neh wae Petruk aja reng ora disiksa. Gemes aku ora. Lho kok bokonge tambah gede? Yo ben. Yo ben. Gong, bapak gong. Iya, hei. Klar. Wong edan Bagong. Apa? Kamu itu tidak mulai ya pak? Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang simbok. Sopo-sopo arti saya. Kamu tidak ya pak? Ora. Kula jeng duwe kegayuan bangun desa ale bangun kutha pak. Iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu sak karepmu. Ngono ya pak? Ampun tindak pak? Ora. Gua ge? Heeh. Ora ngono bapak tindak kula niku ternyo. Iya tuh. Ngopo reng ngerti ra? Kan njaluk duit biasa. Biasa rene njaluk. Pak, mumpung sayangane bapak. Lha niku wis dina ora diparingi bapak niku ratane teng awak greges-greges. Ngantel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung. Isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten nggawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Sesuk tak paringi panganan yang sulit ngekek mampu pak. Ya sesuk jajan ada nggak duit orang sesuk jajan pak. Ngantel ora ngapa kowe teknika dewe-dewe kok do bayo men kaya ya pak. Iya tak kaya anak sing paling tak tersenang iki minggu aja kuatir tak paringi Kakang Semar yen to pancen mengkono pendho bakal terdakon ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awe kula deraken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Dempel lha kok dadi kahanane musak masik. Wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure balane bedari turgo ora minggat aja takon duswak singkirke so tangane werku loro. Punten ayo anak-anakmu adio balamu kon seminggir moro jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngelek-ngelek balungatan dak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni nyuwun pamit Kakang sing hati-hati ayo badio balamu jak bali kabeh akan jamu are
so madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaing wukir marbak bangsu mirat keneng soroteng suryo mekolan gunung gunung Kurdoro, wewet purwa madyawusana pun paripurna ya. Kula nyuwun mampun tenenten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudrajane kang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti lah ing sami memakari langsung sambil pinanggi Lestari widodon boten manggal ngan setunggal menopo Nugroh keparangan sama pegati mapan wontening sasono paiwahan keparang nampi tokoh wayang kinaryo nindakaken pagaran ing dalu menika baik Bapak Ibu hadirin sekalian dan pemirsa yang berbahagia bahwa acara malam ini dirilis secara langsung di televisi Sakti Madiun dan pada malam hari ini setelah penyerahan tokoh wayang yang diberikan dari Pak Bupati kepada Ki Dalang Sinonugroho mengambil cerita Bagong Bangun Desa Nata Kutha. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Mangrenggo rumeng mburi manggen tanpa siring
Mas moro ping langit Awikno mastu Bromo Sidem, awikno mastu silat meringwang jagat karono sirantondo kau si saning bisono, sono sinabung langan blokus temasi tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ting baratio binar si tongu pompa panamis koro karono tiatum yang jaman burmo binar ditameng lalot temangga tekap pasan aning gubito tanbunan geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 gung sang murwaing koto sebebiar dumadining wayang purwo anenggih ing mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten samenaing wana ing winastan wana bombong wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu parandine ing mriku wonten ditaingu Bathara ing ngedeng Sekung Subroto Semedi Maladining nenggat majaning Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong donya lampah Semedi madaning wana bombong wirayang sawetawis wekdal nampirawipun ingkang Raka Kelurah Nulogaring tuwin Kelurah Petruk dadya jugar nginyoto apa Kelurah Bagong mulat rawipun ingkang Raka kekalih sigra ngrewani pangandikan dadi kumangun jeneng pangandika Kelurah Bagong kang dereng kababaring lisan kapur porisang ing tong Bagno,
Rahmati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawi to dedenceng dencengan nanti ndadek ke jugar gonku ngelakoni topo broto iki gareng karo Mas Petro tak golek mubeng mingerele persasat tepung gelang kekalangan aku golek karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas mongko iki rak ning lengkeng gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengah ing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengah ing alas gong wis sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal Karang Kedempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal Karang Kedempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing ngalas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus ku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok mburimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok arduk ku apa? Kae abdiku e. Sing gawene leladi nyawiske ubo rampe garu rasamala. Dupa menyan ratus sing tak kongkon. Ora jane kuwi ndek niat apa kok lunga saka Karang Kedempel. Niatmu piye? Monggo Karang Kedempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kedempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku. Nek niat kuwi arep gawe saya peteng kanan Karang Kedempel kowe kondo wae ini naik kowe duwe kegayuan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kedempel kowe omongo aku karo gareng kowe kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Dro aku pancen lunga saka Karang Kedempel aku kisruh gagas bapak bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kedempel. Monggo kawula Karang Kedempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet siraku aku sisan lunga saka kene. Terus naik ke wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni topo iki selama sak suwene bapak iki lunga saka
karang kadempel aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep karang kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Oh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa. Mbangun desa karang kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Si. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata karang kadempel luwih nata negara Amarta. Harepo tok lakoni topo Brata, kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose, aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki meng aku. Aku ki mbiyen nyatheti bapakne mbangun karang kadempel mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe, kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur ta. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ra ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran, mula aku duwe gegayuan. Terus gegayuanmu, ya kowe mau bangun karang kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang Puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben ka asiring samirana mri paham ora paham mula tare wangi iki ki niatku apik terus heeh Sekar Gadung Kungas Gandanyo Ing maweh raras renaning driya dipikir-pikir panjen niatmu kuwi apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel iki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk, ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kuwi rak saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku iki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian.
Ning aku ki niat mrehatenke kahanan karang kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kahyangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kahyangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus neng kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala Balapata. Lah neng kono kuwi kuwi diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora. Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Neng repat kepanasan terus ketemu karo cing ciripit Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Heeh. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan ngendi? Demit-demit bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petro goleki bapak. Lha arep goleki we nandi, Reng? Semar kaya arepa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesanjo mbaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan. Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku kok do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulih kono ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esok. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rongdong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae, sing baku pokoke kowe karo aku ora usah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora mermule. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora celemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Bireng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awak dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to?
kowe iki tengok nang buriku kene, engko nek nang dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasane jumangkake suku, ngrem-rem biahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa, nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen mremono kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Om nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurta kura rek kiri kiri ora nanggono magawe gelar ong ong dereng ngantos parepa sami Mbah Wacana kasaru nalika semanten ndara dasih karantamaning penggalih ki Lurah Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madya padha nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulan Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbekung yaning sangya para panakawan.